Cheers.
28. Tolong dipindahkan sebentar karena yang di sampingnya mau keluar. Terima kasih atas kerjasamanya. Cek. Cek. Cek satu.
ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih saya yo yo ayo silite digoyangke yo halo bosku pepundan kubukai anjing bermati yo wiwe tebian betul-betul saiki kubukai kebak cerita wayah wengi nganti gagat rino pokoknya Kalista tetap mengudara. Iya mas, Kang Mas Subaran nggih matur sembah nuwun, pepundhen kawula Kang Mas ugi matur sembah nuwun, supportnya para dulur-dulur. Muga-muga kula panjenengan sami tansah dipun paringi kesehatan, kesegeran, kewarasan, rezeki sing melimpah. Senajan iki dodol do sepi ya sing sabar. Kahanane lagi kaya ngene ya sing penting gur sabar ya. Wong iki tanggapan ya agak sepi ya tipis-tipis dilayani sing penting iso padha guyu rukun Mbak Eka. Diaturke sik Kang Mas Suparlan ngersakaken lelagon penapa ngoten diaturi sapa ngerti. Oh mboten. Oh nggih, Mbak. Oh nggih Mbak Jemani wonten pun di dapur niki sik. Ayo tak tengok. Monggo Mbak Jemani pun dipiyayine cah. Mbak Jemani iki aku nek ra ketemu Mbak Jemani sedina ngono atiku wis jan. Kelin Mbak Jemani. Bosku. Wong awete ayune nom kene. Sehat selalu Mbak Jemani. Lagune napa bosku? Cek langgam to. Wis pokoke jenenge campur sari ya campur. Kadung tresna. Iya. Ya. Bar iki tak aturke kadung tresna kagem Mbak Mbak Yuku. Pokoke gen seneng atine. Iki nang kene esuk diseneng-senengke. Sik aku ora ngerti sing domah jenenge sapa iki. Gawa sik, heeh. Bos. Oh iya. Bos. Oh, niki Bapak Sadimin. Nggih. Anake jenenge Andika. Sapa? Sapa diwaca iki? Iki. Oh, sing desane iki Sadimin. Oh, sing kakung iki jenenge Bapak almarhum. Iki Sukidi Saputra Ibu Ani Setyawati. Oh, sampun rawuh pengambiange. Iki ditutukke terus dipunggang. Oh nggih, niki pepundhanku Bapak Mudin nggih pun ngaturi pratandha rawuhipun pinanganten sarimbit. Ayo dirampungke sik sapupuh. Tekan ngendi mau? Cetetan sajroning ati. Yo. Cetatan luntur saya marah ati. Oe. Anake jenenge Predi Yoga Saputra. Oh nggih. Nggih. Mangke sakjenengipun adicara witi mungkin nderek dedonga sekarang kanthi kirim donga Al-Fatihah panjenenganipun Bapak almarhum Sukidisu Saputra. Nggih mangke donga. Niki sampun monggo dipun punggang sampun rawuh penganten putri monggo. Monggo ingkang badhe jemput penanganten putri kula aturi mapak wonten mriku nggih mapak ngono wae cara Jawane heeh.
Nggih, menawi sampun rawuh menika jumeneng sedaya nggih nyambut kalian rawuhipun pinanganten putri sak gotrah sak klung sak rombongan nggih. Menika. Monggo dipun punggang Mas Player, Mas Gondrong. Heeh. Sampun rawuh nika nggih. Monggo. Badhe nderekaken mapak mantu kadang besan kalu aturi nangga wonten ngajeng mriku nggih. Handherekaken musa mapak besan kula aturi jumeneng sedaya nggih. Wus dumugi dumawane bangsa kula mengkodrat saking panguwasing Gusti ingkang akarya jagat. Nalika semono ana titahing Gusti nggih Bagus Pradi Yoga Saputra putra ingkang angga bajeng dumateng panjenenganipun ingkang kinasih pepundhen kawula Bapak almarhum Sukidi Saputra miwah Ibu Anik Setyawati. Repepeh anggaga angeka putra patrap angunjani. Lho nggih menika pinganten sampun kajenengan kami dumateng manipun. Prarayu Andika Langgu Putri Putri sanggemanipun ingkang angga bajeng sanggemanipun Bapak Sadimin Mas Dimin miwah Ibu Suwarni. Obro marang kota kang busana anggergani sarana ya kusumaning ayu Andika Langgu Putri SAFB. Ing pengati-ati rereh-rireh ruruh keladuk memanu ora sapa cocak temeng waosa lho nggih sak jangkah tumungkul ing Bantala. Gendhenira kepareng ninggal mangsa muda angratut alam remaja manjing tatasaning gesang kadewasan. Kula boten momokal kaya sirna sipating jalma. Ingkang kawis tinggal muluhung
saya widodari tumurun cedhak angeja wantah para werda para rawuh para ibu pinanganten putri sampun rawuh sumangga akan ngaturaken sugeng enjang lha sampun rawuh badhe lumampah wonten tumuju ing sasana nalika sasana pinajang nalika menuju sasana pinajang menuju sasana adi mulya ya terima kasih saya ucapkan selamat datang mempelai putri yang sudah hadir berkenan untuk memasuki kediaman Bapak almarhum Sukidi Saputro dan beserta Ibu Ani Setiawati dan sementara ini sambil menunggu untuk parkir dulu para penjemput tamu dipersilahkan untuk sejenak berdiri semua untuk menundukkan kepalanya berdoa. Semoga acara ini awal hingga akhir lekas ngantos pungkas Purwomadya ngantos wusono ngantos sak paripurnanipun pahargyan prasaja pawihan tansah manggih rahayu kalujengan tinebihna kalis ing rube dolan sambikir kala cinaketna suka ing basuki sak margi-margi tansah manggya rahayu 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 monggo kalih hangrantu rawuhipun badhe kula caslipur menika langgam malus kembali ke laptop menika Piyayi Klaten iki senengane alus-alus tak bawanane sik setuhu kagem bapa sangsang ting-tingane pamintaku pinanganten kekalih ya latihan mosok MC ra iso bawa dinyek karo Ipong nek wis mendem lancar omongane nek urung ya gur plak-pluk ya ting-tingane iki ya mulai kibur balap iki wingi gur nunal-nunul suwene ram saiki lincah. Ya sing pinter kuwi bakatmu aja gur nyotot bakso ning omah. Digawani kibor ya gene nek peningkatane ora gur nunal-nunul. Pamintaku temanten kekalih iki dongaku pengantin kalih iki atut runtut tansah runtungan pokoke ngantek kaki-kaki nini atut runtut tansah runtungan lah mikene MC nyekel digedhek ngene kok tak imboi amplope telake bose gen ra ngantek erak pokoke jebol ya tuku wong jenenge resiko aja maneman kaya sangsang ora wani gedhekke wedi jebol kapan payune campur sari itu melayani bukan untuk menghibur diri kita menghibur orang lain acoy iki gen pokoke di margono ndi iki bangkrut margono ra ngetok wae iki tekan ngendi mau ampun siap diponggang meneh ya monggo ponggang meneh napa kebo gira seneh wong agek mlebu kan jenenge Jawa kan ya Jawane dikeki penghormatan suatu tanda ora nek cucuk lampahe to ya kebo gira wae ayo nah ya ora apa-apa ndrong wis manut karo sing nanggep awake dhewe iki manut dibayar wis dikontan mastur mah bengi campur sari 2 juta wis ramene kaya ngene kok 3 juta engko dikira korupsi ya
dina sewengi Bang Jo kek 5 juta no ayam meram. Ora salah, ya. Siap, ayo. Set drong. Yo. Wes dumugi. Dumawaning mangsa kala dumawaning kodrat saking panguwasing Gusti. Gusti kang alkarya jagat. Nalika semono ana titahing Gusti Bagus Atmaja Pragiyoga Saputra. Nalika putra ingkang angka bajeng panjenenganipun Bapak almarhum Sukidi Saputra miwah Ibu Anik Setyawati. Nalika sampun kajinantu kami dumateng Rara Anyu Andika Planggu Putri SAFP. Putri saking manipun ingkang angka bajeng Bapak Sadimin, Mas Dimin miwah Ibu Suwarni. Repepeh anggaga angika padha. Patrap angenjani menika Rara Ayu Andika Planggu Putri. Sembodo kang jinangka jumbuh kang Kyai Widodo kang Seboto Wijo kang Lestari. Muga dene kepareng ninggal mangsa muda ngracot alam remaja. Anjing tatasaning gesang kadewasan. Sembodo kang jinangka jumbuh kang Kayo Dado kang Kasti. Kula mboten momokal kaya sirna sipating jalma. Kang kawis tinggal muluhung kaya widodari tumurun cedhak angejawanta. Para werda pinanganten sampun dumugi wonten papan palenggahan. Menika papan pinajan. Tolong ini tolong Mas, maaf. Ini diperbaiki. Beliau yang bagus sebelah kanan, ya. Yang putri sebelah kiri. Laki-laki dimanapun raja rumah tangga, ibu itu ratu. Jadi tetap sebelah kanan, ya. Nanti Mas biar tidak kerja, jangan dimarahi di sio-sio rapareng nggih. Ini sebagai raja rumah tangga. Ini bapak dan ibu nanti pakai sungkem enggak ini Mas? Sungkem nggih. Oh sampun sungkem. Oh nggih. Oh niki acarane pasrah lung panampi. Oh nggih. Nah berarti sampun nggih nika monggo giring gendhiri santemula kula buka riyen adicara. Mangke napa sing sini sinten kula apa parlan apa acarane apa anu lung panampi sinten sing pasrah sinten sing nampi nggih Soekarno SPD. Nggih sarjana. Coba lihat anu video call dulu video. Call pandir Mas Soekarno. Terus ini gini. Sing nampi. Nggih. Nggih, jangan terus. Ayo, santi moyo. Selamat datang kepada Bapak Ibu serta hadirin tamu undangan semua. Dipersilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah disiapkan. Di rumahnya beliau di kediaman Bapak Saputra, nggih. Monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Iya Bapak Ibu, sugeng rawuh untuk dipersilakan untuk memasuki di kediaman Bapak
almarhum Sukidi Saputro dan pasangan Ibu Ani Setiawati. Sepindah malih ngaturaken sugeng rawuh tamu sedaya. Ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sinambi layah-layah saha midhangetaken campur sarinyo kalista. Sesarangan kerja bareng video syuting Trisno Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa bihi nasta'inuhu wa ra'umridun wariyadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala ali sahbihi ajma'in. Rabbi sahli sahdri wa yassili amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma ba'du. La haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula kepareng nuwun. Para bini sepuh aji sepuh pepundhen sepuh ingkang hangguging mastuti dumateng pabuyan ingkang utami ingkang pantes kawula pundi-pundi. Saha dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang pinengku ing pakurmatan. Langkung-langkung wonten hangarosanipun Kang Hamengku Gati. Malih atur konjuk dumateng pepundhen kawula Bapak almarhum Sukidi Saputro miwah Ibu Ani Setiawati. Lan saha dumateng para priagung pangemban pangebating praja Kasatria Negari. Ingkang dados pandhem kawula gasih ingkang satuhu kinabekten. Saha dumateng para muda werda ingkang sinudarsana. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para santriwan santriwati, para haji-haji ingkang rinten kalawan ratri tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi, ingkang dados panuntun keblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manunggal puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bilih punapa wonten ing ari kalenggan punapa panjenengan kula sami dipun aturi marak sowan ngabiyantara. Wonten dalemipun Bapak almarhum Sukidi Saputro miwah Ibu Ani Setiawati. Panjenenganipun sampun saged netepi dharma-dharmaning asepuh mantasepi terus amiwah putra-putripun. Menika Kang Bagus Freddy Melanggu Saputro. Ingkang sampun kadinantu krami dumateng Roro Ayu Andika Melanggu Putri SAF. Luhuripun kula panjenengan sami dipun suwun berkah saha pangestu adicara sampun lulus saharja sedayanipun. Menika syukur sawala sampeyan pun paringi Gusti Allah paring kare kathah kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, ketenangan jasmani rohani. Saged manempal manunggal cipta rasa mahkarsa panjenenganipun Bapak almarhum Sukidi Saputro miwah Ibu Ani Setiawati. Boten katurutan selawat sarta salam tetep tercurah nibakan junjungan Nabi kita menika Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sapitu benjang wonten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Kula ing mriki lumarep atur jumantaka wonten jengandika sami ngemban luwes ngudi dawuh teman-temanipun Bapak almarhum Sukidi Saputro miwah Ibu Ani Setiawati badhe mratisaken rerencaning adicara ingkang sepindah menika pambuka. Ingkang angka kalih menika atur pasrah panampi. Ingkang dipun ajarani pasrah teman-temanipun Bapak Soekarno SPD Sarjana Pendidikan. Ingkang dipun panampi panjenengan pepundhen kawula Bapak Mudin
Abdullah Zainuri Turyanto. Ngancik adijan ingkang angka 3 atur pambagi harja kawujudan. Ingkang kesukaan menika doa keselamatan. Ingkang dipun serani panipun Bapak Mudin Abdullah Zainuri Turyanto. Kalian ingkang angka gangsal menika panutup. Berkah bersamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih saha sampeyan ngrantu ngantos sak pari purnanipun adicara pahargyan prasaja wonten ing ari kalenggan enjang punika nuwun matur sembah nuwun nggih para tamu sedaya. Kita sampun hambuka murwakan kondo menika monggo sanganti narbuka kanthi waosan umul kitab suratul Fatihah sesarengan muga-muga adicara para madya ngantos wisana ngantos sak paripun tansah mangke rahayu kalbejengan. Bismillahirrahmanirrahim. Illa hadratil Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah ya Tuhanku, semoga senantiasa untuk melindungi kita semua yang telah hadir. Semoga yang hadir calon-calon penghuni surga semua dan senantiasa dapat syafaatnya dari yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Niki langsung pasrah penampilan. Nika langsung adicara kemawon siapane dikai spot produk-produk disiapke spotane. Menika langsung kemawon adicara ingkang angka kalih menika pasrah lan ugi lung tinampi. Menika pasrah ingkang dipun katindakaken dumatemanipun Bapak Soekarno ingkang sinumbul senambi Bapak Sadimin kalih Bapak Sumpono pedal kaatur kasumangkaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu assalamu ala asrofil anbiya ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ma ba'd. Kawula nuwun katur dumateng piyambakipun para sepulan sepuh kakung mewah putri ingkang sadaya kita bekteni ugi dipun dening Allah Subhanahu wa taala dumateng piyambakipun para alim ulama aji-ajah ingkang tansah sinanding wahipun ilahi enten tansah kita bekteni
ugi dumateng piyambakipun para pangpan-pangpeten Raja Satekran Nagari ingkang nyepuh wonten ing mawon Jalan Sunu kan tansah kita hormati tamyanipun para lenggah prosami nginabekten wabil khusus dumateng piyambakipun Bapak almarhum Sukidi Saputra Kelasan piyambakipun Ibu Anistiawati Seklowangsa tansah kita hormati so kita bekteni ugi mboten katalupen dumateng kadang kula muda taruna karang tua karang taruna putra putri ugi sedaya ingkang pareng rawuh kalebet pun paguyuban campursari New Kalista tansah kita hormati. Saderengipun kawula nigas wawan pangandikan panjenengan ingkang nyawus kawula tigas ingkang saperlu kula nuhoni netepi mugi panyun saking adik kula Sadiwin Suwarni ingkang ing injang siang menika sampun kepareng sowan wonten dalem pahargyan piyambakipun Bapak almarhum Sugiti Saputra Ibu Anistiawati. Langkung rumiyin monggo panjenengan tersan kula tansah kita dherekaken njukan raos syukur alhamdulillah wonten sedelem Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing titi kalenggan siang punika kula panjenengan saged makan istiwati kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalih pilih pisan kula sak keluarga saking griya Jalan Datuk Ditiro Makassar lampah kula sak keluarga wonten margi tansah pikantuk rahayu lujeng wonten alangan setengah punapa. Jangan petiga kawula sak keluarga suwan netepi daraman rasteng sepah awit nyambung saking pangatikan Duklepon Uni pilih kula sak keluarga nyuwanaken anak kula Roro Ayu Andika Planggu Putri SAP ingkang sampun kalampahan ijab kabul saha kadhawaken ing Uni kalian Bagus Freddy Yoga Saputra putra jaler piyambakipun Bapak almarhum Sukidi Saputra piyambakipun Ibu Anistiawati kanthi wilujeng. Awis sakmenika wekdal menika anak mas temanten kekalih kita aturaken sawatahipun dipasrahaken dumateng piyambakipun Bapak almarhum Sukidi Saputra dan Ibu Anistiawati monggo purba lan wasisa panglawentah kita siwaken sawatahipun. Dene jangkep angka sekawan pilih wisuan kula sak keluarga namung dherek donga. Mugi-mugi anak mas temanten kekalih tansah lumampah wonten ing bebean enggal wonten ing alam kemasrakan menika saestu nyuwun donga lan pangestu mugi anak mas temanten kekalih ing temenipun dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah pikantuk putra putri ingkang saleh lan salehah amin Allahumma amin tansah pinaringan segera waras panjang umur murah rezeki kang pengen pados pangweja wonten ing keluarga bebayan enggal mangke. Mi ing saksingipun bilih besuwan kula sak keluarga. Nggih menika mboten nganti kemenawa namung jajan pasar kita aturaken piyambakipun Bapak almarhum Sukidi Saputra sak keluarga. Piyambakipun perlenggah prosami saestu kawula pilih wonten ing siang menika namung nggih menen tapi ingkang kita sami bebesanan mugi mangke kita dados pasrek ning salami gesang amin Allahumma amin. Piyambakipun para lenggah prosami ingkang pungkasan mbok pilih pisuwan kula sak keluarga tertentu kathah ngrepotaken piyambakipun Bapak Ibu Anistiawati Bapak almarhum Sukidi Saputra saestu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi mbok bilih sampun titi purna pahargyan ing siang menika kula mangke sak keluarga badhe nyuwun pamit badhe wangsul dhateng griya kula sowang-sowang wonten Jalan Datuk Ditiro tansah manggih rahayu wijeng wonten alangan ling setunggal punapa. Ingkang pukas malih kita dak donga mugi piyambakipun Bapak
almarhum Sugiti Saputra panjenengan Ibu Ani Istiwati. Anggenipun mami Kang Putra mugi tansah mangke rahayu wilujeng boten wonten alang amin. Mekaten kita terakan buat pilih kathah kirang lan cacar cawetipun kula matur kula nyuwun pangapunten kathah. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuli nggih. Para lenggah para tamu. Menika pasrah. Teman-temanipun Bapak ingkang mantan Mas Dimi. Saha Ibu Sumar ingkang dipun sarani dupanipun Bapak Suparno SPD. Soekarno SPD. Sarjana pendidikan sampun kaatur. Terima kasih ingkang badhe panampi. Dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Abdullah Zainuri Turyanto Kasumbul Kaapet teman-temanipun Bapak Suparwan Dalasan Ibu Bapak Marno medal kasumangga nuwun nuwun nuwun. Matur sembah nuwun dumateng kadang kula kinasih pambiyawara ingkang sampun kepareng paring wedal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa min ayati angkolakolakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalikal ayatin liqaumi yatafakkarun wa qala aidzan la in sakartum la asidanakum wala ing kafartum aina adzabil sadid. Sadaqallahul azim al ayah. Linambaran trap silaning budi hanambut silaning akrami mugi keparnga kawula marak Jumandaka wonten ngarsa andika sami mugi tinebihna saking tulak sarik sikuning denda. Gusti ingkang murbeng dumadi Kyai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinanding ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilah ya Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Ingkang salajengipun sholawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil panjenenganipun Bapak Sadimin dalah Ibu Suwarni Sakutra keluarga kiamah. Dumateng para pinisepuh lumeberipun tamu undangan ingkang bagya mulya bil khusus pengarak pengombyong penganten kakung penganten putri ingkang kawula hormati. Dene sakderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun boten ateges kula ngicali tata trapsila menggah unggah-ungguh
awit kawontenan ingkang kados mekaten wonten ing mriki kawula minangka sulih atur menggah talanging basa saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sukidi Saputra almarhum dalah Ibu Anik Setiawati Sagotra kapurih nampi atur pasrahipun saking keluarga panjenenganipun Bapak Sadimin Ibu Suwarni ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Soekarno sarjana pendidikan. Nanging mbok bilih anggen kula nampi pangandikan saking Bapak Soekarno SPD ing sakmangke wonten kalepatan wonten gonyak-ganyuk ing ngatur kawula hanglenggono kawula namung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan ugi kalepatan sedaya kala wau awit saking cublukipun pangertosan kula miwah kirangipun seserpan kawula prapila kula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangangsami dhateng handika sami. Dene ingkang salajengipun kala wau Bapak Soekarno SPD sampun ngaturaken bilih pasowanan wonten ing kalenggan saeng menika ingkang sepindah ngaturaken salam taklim. Salam taklim saking keluarga panjenenganipun Bapak Sadimin Ibu Suwarni sampun katampi kanthi renaning penggalih. Sak manggenipun nggih menika badhe kula aturaken dhateng keluarga Bapak Sukidi almarhum dalah Ibu Anik Setiawati kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang nomor kalih Bapak Soekarno SPD kala wau sampun matur bilih wonten kanenggan sang menika keluarga panjenenganipun Bapak Sadimin lumantar Bapak Soekarno hanglarapaken putra-putri ingkang sampun kalemsanan ijab kabul utawi mbangun bebrayan enggal supados mangke dos pundi anggenipun maringi panggula wentah insyaallah saking keluarganipun Bapak Sukidi dalah Ibu Anik Setiawati saged-saged mangke badhe dipun paringi ular-ular utawi pitedah dos pundi murih saenipun anggenipun nglajengaken bebrayan wonten ing madyaning agung. Dene ingkang saklajengipun pangandikanipun Bapak Soekarno SPD kala wau sampun ngasta jajan utawi sedayanipun sedaya peparingipun saking keluarga Bapak Sadimin Ibu Suwarni saged sampun kula tampi kanthi renaning penggalih mugi-mugi kanthi pangajabing sedya mugi sedaya peparingipun saged ngenteng-entengaken anggenipun Bapak Sukidi almarhum Ibu Anik Setiawati keluarga anggenipun ngunduh temanten wonten ing dinten Senin Pahing Surya kaping 18 Agustus warsa 2000 selangkung mriki. Ingkang langkung prayogi menika mugi-mugi kanthi peparingipun mugi saged hangraketaken kekadangan kebebisanan antawisipun Bapak Sadimin sakeluarga dalah Bapak Sukidi Saputra almarhum Ibu Anik Setiawati. Mugi sageta langgeng ngantos saklajengipun. Dene ingkang saklajengipun Bapak Soekarno SPD kala wau sampun matur mbok bilih sampun sawetawis wekdal keluarga Bapak Sadimin sak rombongan badhe lumengser saking pahargyan pawiwahan wonten siang menika saking keluarga Bapak Sukidi Saputra almarhum dalah Ibu Anik Sagotra namung saged nderek panjurung pangestu mugi-mugi lampahipun
rombongan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sadimin ingkang dipun pandegani panjenenganipun Bapak Soekarno SPD saged lumampah lancar slamet wilujeng dumugi dalemipun piyambak ngantos dumugi saklaminipun. Dumateng para pinisepuh, para tamu undangan ingkang daat kalingga mardaning akarami, kula perwakilan saking keluarga panjenenganipun Bapak Sukidi almarhum sakutrah nderek nyuwun wonten para pinisepuh, para tamu undangan mugi hanggenya lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung kang putra saha kang putri mugi saged tansah antuk berkahipun Gusti Allah kanthi keberkahan mugi saged kabentuk dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged nuwuh kembangaken generasi muda ingkang soleh lan solehah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baima fi baika baima ul khair. Dene ingkang salajengipun kawula minangka sulihatur saking keluarga Bapak Sukidi Saputra almarhum ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lelenggahan kanthi mardumandikaning penggalih dhateng pengarak pengombyong pengantin putri ambek bilih wonten kalepatan hanggenya nampi kerawan saha anggen kawula paring papan menggah palenggahan ingkang kirang trep utawi kirang nuju prana lumantar kawula Bapak Sukidi Saputra almarhum tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra banget sami. Ingkang salajengipun sakrehnipun adik Pramuladi karibku sampun ngaturaken menggah unjukan bojo krami tuwin pasugaten ingkang sampun katur kasuwun ngrahapi sak murwatipun wonten kekirangan kalepatan samudayanipun kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangesami ingkang ageng mekaten kala wau menggah atur panampi saking keluarga panjenenganipun Bapak Sadimin ingkang dipun prakarsai panjenenganipun Bapak Soekarno SPD wonten gonyak-ganyak ing atur wonten lepatipun kawula nyuwun pamunten ingkang sagengaken ingkang akhiripun saking kawula cekap billahi taufik wal hidayah jazakumullahu khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi nulinggih para lenggah para tamu sedaya niki wau adicara lung pasrah utawi panampi menika pasrah panjenenganipun Bapak Sadimin miwah Ibu Suwarni ingkang dipun sarirani dumatemanipun Bapak Soekarno SPD sarjana pendidikan ingkang panampi pun sampun tampi menika Bapak almarhum Sukidi Saputra miwah Ibu Ani Setyawati ingkang dipun sarirani dumateng panjenenganipun pepunden kawula Bapak Abdullah Zainuri Turyanto. Mula menggah mekaten para rawuh para tamu sedaya menika sampun purna adicara pasrah lung tinampi. Mula mekaten adicara salajengipun donga badhe kula dongani mugi-mugi adicara bahargan prasaja menika mangke tansah mangke rahayu kalujengan sakderengipun kula ndedonga kula nyuwun doa Al-Fatihah buat almarhum nggih mugi-mugi almarhum dipun tampi kalih Gusti Allah diampuni segala dosa-dosanya dan diterima amal kebaikannya senantiasa menjadi taman-taman surga amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ghafir lahu wa afihi wa pu'an. Illah khususon beliau Bapak almarhum Sukidi Saputro. Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Iya kana butuh ya kana syaitan. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Itulah tadi kita kirim doa Al-Fatihah kepada almarhum Bapak Sukidi Saputro. Semoga senantiasa almarhum diterima di sisi Allah dan senantiasa selalu mendapat lindungannya dan ditempatkan surganya Allah dan menjadi taman-taman surga. Saya akan berdoa keselamatan. Semoga acara ini awal hingga akhir diberi kelancaran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdam masyakirin, handam menaimin, handam yukhafiyuni mahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa ajmi sultanik. Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'mina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid wal afiatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fil rezeki wa tabatan qabla al maut wa rumatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fil sakaratil maut wa najata minan nar wal afwahin dalisab. Rabbana la tuzigh ba'da haitana wahab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Allahumma ighfir wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma bi hubbi hamli minas sholihin. Rabbana rabbika in yati amma yasifun wa salamu ala mursalin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah kami keselamatan beragama, berilah kami kesehatan badan, ya Allah ya Tuhanku, berilah tambahan ilmu, keberkahan rezeki, taubat sebelum maut, rahmat sebelum maut, ampunan setelah maut. Ya Allah ya Tuhanku, mudahkanlah kami suatu saat menghadapi sakaratil maut dan ampunlah dari api-api neraka ya, dan ampunan sebelum hisab. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, terima kasih kepada hadirin tamu dengan acara satu demi satu sudah selesai dengan nikmat, dan semoga acara ini senantiasa awal hingga akhir diberi kelancaran dan diberi kemudahan. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita kasih lagu dan halus-halus dulu dari anggota Klaten, dan juga kita ucapkan kepada Pramulati dari Karibku. Ya, dari Karibku nanti akan suruh menyumbangkan lagu-lagu yang bersandadut, tapi nanti kalau sudah jam-jam 3. Ini untuk menghibur pada tamu dulu, lagunya Setyo Tuhu ya. Penyanyi Klaten senengane lagu-lagu halus kan Mas Suparlan. Jare Kalista orane aluse, campur sari itu tergantung. Yang ngejob mau minta lagu barat, silet, dumit, entut, birut, bisa semua. Ya, campur sari itu sembarang lagu. Tergantung request. Iya. Ayo Mbak Diana ngadeg. Ya, Cahayu ini penyanyi favoritku ya. Yang lain main semua tapi Eka Sanja tetap ikut Bang Jo ya. Oke, ya. Setyo Tuhu. Mbak Tugirin. Bosku ya. Selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Apabila menu kurang sedap, kurang mantap, kurang asin, kurang pedas, saya mewakili dari almarhum Bapak Sukidi hanya memohon maaf. Ayo satset nyambut gawe ya. Bang Sutek, lagunya apa? Bajeng loncat. Iya, makan dulu baru bajeng loncat ya. Ayo kayak satset. Sebidah malih ngaturaken sugeng rawuh waradang. Ngaturaken sugeng lelenggahan. Kanthi mardu-mardikaning penggalih saha sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadya
wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saha ngaturaken mirsani campur sari Nyokalis Entertainment kerja bareng bersama video syuting Tresno Production. Oke. Halo. Ya godo. Yo. Hae. Ya godo. Le. Alhamdulillah tamune diaturke sik sugeng rawuh to Nduk Cahayu. Sugeng rawuh para tetamu, sugeng midhangetaken campursari. Kalista nggih. Penyanyi kok jan ayu mlunuh bokonge silite saebrot. Jan nyenengke pokoke. Angger nyawang silite kaki mangan malih dadi rantek ya. Jan iki bokong nek kaya dingklek kena nggo lingguh iki. Acoy. Yo. Iya. Mugi Mugi-mugi pinanganten serembet, mugi lestario dadiya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah selamat donya akhirat ndang dikai momongan. Nek kei turunan anak sing wedok, anak ya sing salehah kaya mamake ayu. Acoy. Nek kaya bapake ya sing ganteng irunge dawa, dadi anak sing saleh. Alhamdulillah. Acoy. Mantene ketoke bahagia banget iki. Lah ya bahagia kowe iki ndak diundang dadi manten. Kapan aku ya dadi manten ya. Nek ngerti ngono kuwi kepengin lho Mbak Eka. Kowe kadaluwarsa wis. Iki bagaikan pinang di belakang rumah. Yang laki-laki ganteng, yang perempuan cantik. Nek kowe ayu kok bojomu elek to, Kak? Ngenyek meneh. Jenenge Gusti Allah ki adil. Diciptake Mungkin elek tapi dodole sregep. Bagus gur nganggur nggo apa? Pret. Sing penting elek ning sregep, dodole ya sregep. Iya. Nek ayu kaya kagur ngeret nggo apa? Pokoke ndek bojo kaya iki bangkrut. Kowe iki senengane sing lenang dipeksa kerja, sing wedok neng mall senam silite didale-dalke, sing lenang dodol aduh wis ra. Tapi ya ora apa-apa kuwi bakatmu Cahayu. Kowe laris dadi penyanyi ya iso tuku omah, asetmu luar biasa, mobil Brio, motor Vino dan ijek nang showroom. Uang di bank hampir 473 Amin, juta. ya Allah. Asetnya luar biasa. Amin. Ning hasil sebagian karo Kiku. Tidak, ini murni jualan. Warung mangkal. Makanya bapak-bapak ibu-ibu kerja sing semangat.
Senajan iki kagek sepi dodol Mbak Eka. Lho, Yo sabar. ngepro sekilo ra anu. Aku gepuk sekilo dol pindho rantek ya tak sabar-sabarke sing penting ya bersyukur lah. Ya. Sing penting paringi sehat. Amin ya. Aja kaya Mas Mul neng kampus warunge 3. Gini ya. Neng bojone siji wae. Lho, Ya sing apik ngono kok, Bos. Mas Mul rekake nganti pake nyerviske mobil. Lah kok sing wedok udu kuwi. Pokoke, halo bosku. Iya bosku. Lanjut. Ya. Mungkin tuh Buka sithik. Ae. Yo. Nggih menika Bapak Supadi sak mangke kula timbali nggih nggih kangge Bapak Haji. Bosku, iya. Assalamualaikum. Iya. Nggih. Bapak Haji Suwarno nggih. Nggih menika nggih double. Job double. Yo. Hae. Yo, ya. Halo. Yo. Ya. Ya. Sajake pagi ini semangat cerah. Merdeka. Merdeka ya. Aku rung merdeka. Ya, lanjut. Siti, yuk.
sampun katur menika minangkani saking pangombyong pinanganten putri saking jalan apa? Mau lali aku mau. Datuk Ditiro sampun katur. Lah sakniki tak timbali sing saking Jawi. Mas Padi saking Masukiman monggo jumeneng ing mriki kangge miyak sepi ing swasana dados regeng lan gayeng disepot Mas. Pripun Mas kabar enten Jawi kok suara ketok iki nggih ben tau nang kene. Bolo lawas iki. Bolo lawas. Aku nggih ben ceki golek ya keran nutup-nutup. Ana gek kalingan. Kelingan. Matur suwun. Jaman semono iya. Sragenan mawon. Nggih. Kangene ati. Kangene ati dikoplo gayengke ya campur sari ya nganggo alus ya sragenan ya ndandut ya lagu India, heeh. Monggo vitamine dikancani Mbak Eka Sanjaro Pes. Sing putri napa sing ndi Mas? Kadi senengamu sing gedhe apa sing ndi? Monggo sing ndi milih. Kabeh iki ngadeg loro ayo. Oh siji ya. Nek loro ora kuat, ya putri. Iki rondo anak telu. Sapa sing di pangkalan warunge rame hubungono bangjo. Senajan ya lemu-lemu ning ya ora apa-apa. Wes. Iki rondo kabeh Mas Di. Ya, ayo. Ayo. Pasukan grup karetku dijoget yo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Oh wong ayu papujaku
monggo. Pun rencana. Sinten mleh rencange kon Jawa? Pak Jubadi. Nggih, monggo. Ditimbali nggih. Ah, Didudul ya, Mas. oh nggih kelinci ujon. Didudul dadi terus satu, ayang suwangga. Oh nggih. Juga, toh. Oh nggih. Yes. Ayo Eka, semangat lho iki. Iki kok tak dobel amplopmu aja kuwatir gelo. Disawerna. Rezekine sumilir didongake Mas iki, Mas Dio.
Jarene palsu iki, Bos. Palsu, Bos. Pak Degoman. Pak Degoman. Pak Degoman monggo jumeneng mriki ya. Oh nggih. Ngersake napa Bosku? Nggih. Napa? Lagune napa? Hah? Salam kangen nggih. Monggo nggih pangombyong pinanganten putri piyayi-piyayi Klaten ingkang badhe dono swanten kasumanggaaken jumeneng ing mriki kangge miyak sepi ing swasana dados regeng lan gayeng wonten ing adicara pawiwahan pahargyan prasaja wonten ing Ari Kaludhangan enjang dungkap siang punika nggih monggo katur kunjuk dumateng para rawuh sedaya para tamu ngaturaken sugeng lenggah saha sinambi layah-layah mirsani campur senya Indonesia New Kalista. Panyuwun kompreng sliramu
tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apa tresno jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Hae panyuwun kumres liramu rungono tangis ing ati iki lewat angin wajib dalu aku titip salam kanggo kumres liramu. Matur suwun Mas Tukiman. Luhur dhisik Mas, ketoke iki kan leren sik. Apa lang rolasan to? Jam 12. Jam 12 lewat. Leren sik.
Monggo. Kadang MC niki lunga jare salat jare. Suprene ora balik-balik. Ayo temu aku mau Mas di MC Dira sik wae, aku nang Bali. Ayo seragenan wae. Sing nyanyi sapa iki? Ayo. Lali janjine. Bar iki pindang sapa wae sing nyanyi, sapa sing nyumbang. Mas Lan kok nyanyi, mae wae. Wong MC-ne gak enek sing ganti aku. Ayo Mas Lan, kowe sik Mas Lan. Kok bare karo Mbak Tumi. Mas Ngadiyo ndang rene ndang digayengke. Ki engko penyanyine anyar takon nyanyi neh genti ya, gantine penyanyi. Ayo. Sampean nyekel mic. Kowe ning kene woh apa nek ora takon nyanyi timbangno lungguh. Mike dicekel tok. Lah nek sekarang mau cekel entok gak apa-apa tiap nyekel mik Mas Bendo nyekel mik kuwi. Main jane isi-isi. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe ya Mbak yo. Sambung. Janjane kowe ning andi kajae Atiku suci kencan karo wanita liya. Asik-asik halus tak masuk
bonceng ora gelo bacot dandan sampeyan ora teko Janjane kowe ning endi Kelagatmu Yopriani Atiku suju Kowe nengah karo wanita liya Sembah nuwun Kang. matur suwun Ganti vitamin. nggih apa neh lagune iki Mas si sedeman sampeyan maju sampeyan dhewe wae sing nyanyi renek sing ngancani ora duet wae aku swara kuntek engko nek enek kancan tak golekne kanca luwih becik atenono yo Mas Ngadio ayo Mas Luwe becik patenan
Mas Beno. Luruk. Ayo gawane wong liya ora suwe, tamune dridire kok ngene lho. Ning apa sliramu teka ninggal aku
Matur nuwun tenan. Pokoke suarane Mas Beno kali sinten, Mbak? Soalnya penyanyi, jane yen duwe campur sari, kok ya ora tau ngetok, ora tau muncul. Sing tukang masak jalane apa? Ayo tombo kangen nggih tombo kesel sing tukang masak kuwi. Tombo kangen. Namine sinten? Oh. Mbak Jumani apa Jumani? Mbak Jumani nyuwun gending napa Mbak tembang kangen. Tombo kangen Jemani. Monggo Mbak Ika. Ben nggih tombo kesel. Kadung tresno engko iki engko. Bar iki engko kowe tombo kesel. Ayo Mbak Eka. Monggo Mbak Eka. Baju longgar. Ayo Mas Gondrong, Mas Nanang, bendang keringetan, gandeng sing masak Mbak Jemani, njaluk lagu niku nanti turuti, ngodak kapok kowe nek digawe ben gati masake engko. Ayo teko iki ya. Aji nggih. Sapa wis lari sliramu. Dek sapono yen dolan karo aku. Banjir wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku.
Matur suwun Mas. Matur suwun Mbak. Mbak Jemani, kowe tok saweran pira? Saweranmu 100 joget meneh no. Astagfirullah. Aduh sego. Ayo, sapa neh iki? Masuk Gimin. Gubuk Asmara penyanyi anyar meneh. Ayo sampean. Kowe iki tamane njaluk apa? Iki gantine apa jalukmu sing tampa kesel? Oh. Matur suwun Mbak Jemani. Ayo Gubuk Asmara. Duet kalih sinten, Mbak? Mas Beno. Mboten, ki Mbak. Oh, kalih jenengan. Nggih, monggo. Spesial kagem Mbak Bu Jumani. Sekolah sing punel nggih, Bu. Spesial kagem Ibu Haji Sawal. Sing joget itu saweran. Sing gak joget itu saweran. Ayo lanjut, Mbak. Yen Sageten sajrek. Aku ta. Lah sawere sing jukuk sampean aku sing nyanyi. Ndak iki. Caketan sajroning ati. Datan luntur saya merati. Iya iya. Aku kowe dadi garwa merga leren ning Gubuk Asmara. Ayo Mbak ye.
kebak cerita wayah wengi nganti gagarina ayo mbak tau meni mumpung dodol iya nanti entek nengko lah ganti penyanyinya ganti ayo sing nimplek ditutup sampean saketan sajroning ati ora nganti marati aku kowe dadi karo marek matur suwun mbak jarene aku njaluk lagu ku bekas moro kok tiba donge kok kaya ngono ayo apa meleh aku bocah gunung Mbak Eka ayo Mbak Eka aku bocah gunung pupung iki tamune mbludak kaya banyu ayo nyati ramekke digayengke Mas Jaya jane mbok dejemani iki, Rek. Ngongkuli iki. Apa kowe ra kelingan?
sing domah lho. Diguyu lho. Sotelmu lho diguyu wong. Wedi nek ditutuke wong. Kok kowe ra keli. Matur nuwun Mbak Jumani, jan tenan. Oh tukang masak ya iso nyanyi, iso joget lho. Apa meneh tuh sawiran sisan. Jan tenan. Ayo Mastur sangka Sudiang. Mastur, monggo Mastur. Mak Bapak Nuryanto saking Sudiang. Oh nanti mangan. Ping Dayak. Ayo Mas turun, lagi mangan. Mas Sugimin songko Suwangga. Bapaknya kecil. Monggo Pak. Mas kecil. Mas Sugimin, anyuwun lagi napa Mas Sugimin? Sakake gitu. Gak usah ngambil bawa seragen kewe. Langsung panggodane katresnan. Napa Mas? Napa Mas Sugimin? Panggodane katresnanku Mas Gimin. Monggo. Kalih sinten jamune Mbak? Enten tunggal kalih 3. Sampean pilih sing pundi? Apa sing nika nggih jamu? Diwangi ke karo kok ora masalah. Nggih, ayo, satunggal padha setunggal. Monggo te kancane Mas Sugimin. Mbak Putri, sampean kancane.
Suraya kaya wong kelangan petung delep-delep rasane burung Wah, yo lanjut. Tak suwun biyen aku ra wis padha jone bendayan ngebak ing Bebasan wajib bangun tanpa opor wong ayu kok aja bingung kumah wong sat ajeng lom kaya wong kelangan pesong gelek-gelek mekane burung Jan. Mantep. Lanjut. tak suwun marang apa sak bubuh sak kakek-kakek Monggo Mas Nur. kakek-kakek sak bubuh kuwe lawas kowe lunga ora pamit aku alayo wong ayu pepujanku atiku Mas Marime. Rasa kangen rabi somari yen ra Halo Mas Karsimen.
Sugeng Siang Bopo Karsimin. Lanjut, Mas Nur siap. Aja sebelang-lang jadul kirap datang layu Sesuk bayi ora suwi aku bali Halo Mas Nur Halika. Matur suwun Bapak Ibu, matur suwun. ana ing sisihku matur suwun. Matur suwun Mas Sugimin Jan, lagune penak, suarane penak. Mas Sugimin kok tanduk meneh lho Mas Gimin. Ayo langsung ke Mas Toro dari Dayak. Mas Toro dari Dayak, monggo Mas. Nggih, monggo Mas Nur Rianto. Ketua KPBN Korcam di Dayak, monggo kangge nglipur swasana. Wingi ning gedung tak timbali kok wis ra ono mulih dhisik celak ngopo Mas Nur? Adoh nggone Mas. Oh iya, iki suwe ra Besok. ketemu neh iki ya. Nggih. Monggo Bune direncangi bapake Bune. Monggo Mas Tur, niki Mas, miki Mas. Monggo. Buat kalis buke. Inggih, matur sembah nuwun sampun Bunte buke Mas Tur. sampur. Minangkani pamundutanipun rencang-rencang ingkang ramong rawuh. Nggih Mas Tur. Dan saged kagem jampi saya. Piye Mas Amin. Danang? Amin, amin, amin. Dibawani sik Mas Danang. Boten dikancani mboten Mas. Tombo kangen jan. Sik. Jaluke dibawani sik. Oh nggih. Enten rencange mboten direncangi jamune. Engko enek sing rancang. Oh, mungkin ada sing ngancani. Nggih, nggih Mas Tur. Wis enek sing nggawa dhewe. Nyingkor wiwitane nyingkar nyingkor lingsem yen kemutan lelampahan kang tresna tulus najan ing gubuk asmara. Ayo buke dikancani ngene gubuk asmara.
Nggih sugeng rawuh Bapak Margono Bos Gilingan Pasar Bangku Mas Pandu Mbak Siti Mbak Patmi sugeng rawuh Mbak Patmi Nggih Mbak Patmi Mbak Siti nggih ngaturaken sugeng rawuh sedaya mawon nggih Mas Pandu Mas Margono Mas Benarno Mas Rahmat nggih Bapak Wiono Ketua KBBN Gorjang kan dia Mas Kosun bosku tambah setunggal Mas kagem kakung kula. Nggih sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh dalu. Mas Wiyono Kipuk Ketua Korcam Waju. Mas Sunaryo Mbak Patmi sugeng rawuh. Mbak Umi sambung wanci dalu kagem kakung kula ingkang wonten Jawi. Mas Kosun, minta lagu apa Mas Kosun? Ya, selamat menikmati.
Matur sembah nuwun Bapak Nuryanto ingkang sampun katur dumateng para rawuh sedaya. Nggih matur sembah nuwun Mas Nuryanto paringi rezeki. Alhamdulillah lemah-lemah teles sing kuwasa sing bales Mas Nur nggih. Nimbali atur panjenenganipun Ketua KPBN Kor Camwaju. Mas Wiyono Kipuk dipersilahkan. Oke. Mana spotannya? Mas Fadik, Bapak Wakil Ketua KKSM, selamat datang. Bapak Limin, siap-siap menyanyi, makan dulu. Mas Taman, Mas Sondik Ardi sampun rawuh. Nggih, mangke kula aturi dina swanten. Lagune Roma Irama tahun 84 itu. Nggih menika Mas Kosim ngersake lagu napa bosku? Spesial buat Ibunda Mbak Siti. Sak bloke di bojo ora gelem request saiki. Mungkin diweling Mbak Siti, awas kowe nek njaluk lagu diancam mesti jara. Nggih Mas, nderekaken Mas Kosim Sugeng Dahar nggih. Monggo Mas Taman mungkin nggih kula aturi. Jam 12.
Kalian Mbak Asih yang punya campur sari laras hati. Ya. Ini anaknya juga jadi artis di Jakarta. Monggo. Kelingan zaman penake ora kelingan zaman rekosone Kasih sayangi arep atiku pengen dadi bojone Asih Kalista sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati Mas Parjo sarjana ekonomi minta lagu apa Mas Parjo? Asih Hei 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 Walah sakulite itu sing dikakak duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ing batin yen kula sida digawe bukane ati ora bakal lurus ganti Habis ini Mas Pandu lagunya manis Saudang Mas Jumbadi. sumpah janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jamu alase manis rasane manis rasane ada teni randani sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno kadung tresno mas nelongso rasane ngati rasane ngati karo atiku pengen duweni ayo mbak mama naparo ini penyanyi Yo Kalista campur sarinya Indonesia Walah sakulite itu sing dikakak duwe bojo ada gula ada sembet burung rondo aja direbut sumpah ing hati arep ketika ati ati ora bakal luru ganti Ya nanti Mbak Nur saya undang juga. Yo iyo iyo iyo. Ya. Oh, oh, ya.
Oke, Bapak Ketua Korjam Waju KPBN, terima kasih. Sekarang Mas Pandu tak kasih lagunya manis ya. Monggo Mas Jumbadi. Mriki diaturke, nggih katur kunjuk dumateng Mas Pandu. Lagunya manis ya. Atine ya ben seneng Mas Pandu nggih. Mudah-mudahan Mas Pandu sehat selalu, panjang yuswa, murah rezeki nggih. Maka Mas Jumbadi diaturke karo Mbak Eka. Ditujukan lagu ini spesial buat Mas Pandu. Senangannya lagunya Mas Pandu manis ya. Mas Margono kok dikai lagune Tresno bojone wong biasa. Ya yo katur kenjuk dumateng Mas Pandu. Yo. Oh,
katur. Sampun katur dumateng Mas. Pandu. Nggih. Mbak Nur iku sinten anu Mas? Oh ninggal katresnan ya. Heeh. Oh yang mana Mbak Nur? Oh ya habis ini ninggal katresnan nggih. Mas Rahmat mau wis mantuk to ndak anar tak kei. Oh kuwi senengane. Oh iya. Engko Mbak Patmi Supatmi yang punya rumah makan di kampus Sumi. Ya tambah ayu Mas Nar. Mas Nar bojomu sak tambah mogleh. Malah saya umure tua malah saya ayu Mas Tur. Karo Siti 11 12. Bu Sawi. Padha ayune. Katresnan. Iya Bu Sawi, ninggal katresnan. Ayo musiknya lanjut. Sat-set gak bayaran. Hei, oh. Nyanyi dulu ini. Silet bukan ketok no. Yo. Mosok nyanyi dulu yo. Busawi. Yo. Nangis sadurunge atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Nah ngono. Silite digoyang. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu Mbak Meni. Yo. Ha. Mas Royo sabda Mas Royo. Mbak Eka. Ojo lali pawalengku.
sembah nuwun Mas Jubadi menika sampun katur ninggal katresnan nggih. Meniki monggo Suraya kula aturi jumeneng nggih. Sak mangke caping Gunung Mas Rahmat pokoke tak atur kabeh tak hibur kabeh pokoke sing rawuh Mbak Meni. Mbak Meni awete ayu. Jamune apa kuwi? Apoy. Acoy. Acoy. Monggo Mas Suraya. Apa Mbak Nur lagumu? Apa ndek kelinci ucul? Bojo icul? Aja ya turuti. Mana Mas Suraya? Monggo mriki Mas Suraya. Halo Mbak Indah, selamat datang Mbak Indah, artisnya Kalista. Iya. Ya. Iya. Yo.
Oh sik salah. Sabar sik. Kowe gak sakno aku ah. Iya. Tek Nur, agak munggah pisan no ambekamu menggah-menggah to Nur. Suwe ranyek. Wong gur wong wedok iki gur mlumah ngepleh-epleh kok ya ambekane kaya ngono. Suwe ora nyek. Oh, suwe ora ngemut. Suwe ranyek. Teko ngeti-ngeti. Iya iya. Suwe ora nyekel mic jare ya. Ya. Iki ya jebolan artis, jadi suaranya ya pas, ya maknus. Aku moro ben disuguh sate nang Mas Yudi cek kelingan. Aja Pak Dolani ya. Nambah neh Nur. Empun wis tanduk alit wis ngos-ngosan. Agak munggah pisan kok ngos-ngosan. Bang Joy ping 5 cek mendek-mendek iki. Monggo Mbak Sawi. Mbak Sawi. Mbak Sawi, Mbak Sawi. Cinta merah jambu ayo. Ayo Mbak Sawi, rene kabeh digoyang. Cinta merah jambu. Mbak Menik, ora moto apa sing penting gayeng. Ayo sing gayengke. Yo. Sesuk wis renek campur sari. Munggah ping 5. Cinta merah jambu se. Ya merah jambu ya. Merah jambu. Merah jambu. Ya nih. Merah jambu ya. Disewer sak tas. Iya kayak sawi. Iki tasmu wi sawi. Isine apa kuwi wi? Isine obat kuat ya. Masang-sang dari wis loyo. Obat kuat Pak engko bengi ya. Engko bengi ya. Ditari mantene njaluk lagu apa? Ayo Mbak Pelanggu njaluk lagu apa Cahayu, Mbak Andika? Tambal ban. Apa lagune Nduk Cahayu? Wong Jawa kok nek ayune kaya ngene. Apa Cahayu lagune? Oh sinarengan. Ya bar iki nggih. Nggih sinarengan tak aturke ya. Apa iki lagumu mau? Merah jambu ayo ndong aja gur dinunal-nunul kowe gek di nyanyekke gek bayaran gek mulih kok gur dinunal nunul. Ceping aku. Randang cepet-cepet ki piye ya. Sabar. Yo. Cintaku hanya cinta merah, merah jambu. Hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Goyang coy, pohon pisang bila
biasa Mbak Nur duet maut dengan Ibu Sangsang. Mas Odik saiki Mas Odik ini sih raketan sak lagu sih mau lali rung tak timbali ya. Bos. Iya. Woi, Bos. Wis pamit aku. Habis ini nanti Mbak Andika Pelanggu Putri SAP. Sarjana. Aku wis pamit. Ora apa-apa iki gur bolos dhewe mau ngantek lali. Dilompati tamu adu-adu sik ora apa-apa. Ayo. Jangan Bos ya. Cuma kamu ini no? Cuma kamu. Mbak Eka Sanja Lopez berdiri. Ya. Habis ini sinarengan. Ya, dari adik kita yang sedang berbahagia, yang sedang berbunga-bunga hatinya dapat suami yang tercinta, jodoh pestining jodoh sing sejati. Wah. Wis iki apik arep dikapake. Kira do abot. Abot iya ya. Ya, pokoknya gas 10 rempul jebol tuku meneh. Ora sah eman-eman, Kalista iki untuk menghibur. Bagaimana Nur Acoy? Bos. Dulur wedok ora kok nyanyi to? Aku ki jane arep mulih Pak, wis gak sana. Padha aku ya mulih. Aku malah wis pamit yo dideret iki. Cuma Mas. Mbak Sawi sending lho. Asik yo. Mbak, Bu. Ya Mas Sodik Ardi, Wakil Ketua KKSM Kota Makassar. Ku rasa dunia ini tanpa kamu, hampa ku rasa dunia ini cuma kamu sayangku di dunia. Ayo Mas Ardi, digoyang Mas Ardi. Ini Bapak Wakil Ketua KKSM di Kota Makassar. Ketua 1 Bapak Haji Abdullah Turyanto. Ya, yo. Kepada diri
Dari sini Mbak Supat diundang ya Mas ya. Yo. Sodik Ardi selaku wakil Cik. Oh iya. Terima kasih Bang Ardi. Mana Mas Suroyo? Sini dulu menyanyi Mas Suroyo. Ya. Kalau sebelum Suroyo mau izin sebelum Bapak Bapak Limin dulu. Monggo Pak Limin. Siapa? Oh pimpinan mau izin. Bapak Rahmat dulu capek gunung tadi ya. Hai. Tunggu Mas Limin ya sabar. Capek gunung artisku Mbak Eka yang bokongnya Baidol duet mod dengan Bang Jo MC-nya. Ya. Sini cantik. Kenapa aku melamun sayang? Nanti tak double amplopmu sayang. Jangan takut ya. Nanti adik kita Mbak Andika Pelanggu Putri SAP Sarjana Akademi Publik lagunya Sinarengan. Oke, Mas Rahmat lagu ini spesial. Capek gunung. Ya. Cek cek. Cek iya. Yang penting enak air jam-jam semangat. Yo. Lagu ini bilang spesial buat Mas Rahmat.
Spesial buat Mas Rahmat. Iya. Ditunggu. Sawer. Yo. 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 Kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana pendiyo Selamat datang Ibu dan Kiki. Spesial lagu ini Mas Mario. Halo Mas Mario. Nang gunung tak jadongi sego jagung yen mendung tak silih caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gane padha lara lopo yo ayo Mas joget terus kelingan anak lanang biyen tak openi nanging saiki ana ngendi yo oh terima kasih sore 100.000 baik suaranya Mas Rahmat. Lemah-lemah terus sing kuasa sing bales. Terima kasih Mas Rahmat. Semoga sehat selalu, panjang umur dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Apa-apa lali. Yuk dimasuke bos. Nang gunung tak cadongi sego diatur kesek karo Mas Rahmat wis ngek rezeki. Nara aku njaluk yo. Engko tak bagi didomong lur. Jian, penyanyiku ki saiki semeleho. Saya tuwa malah saya saebrot. Matur suwun ya Mas Rahmat. Iya, matur nuwun Mas Rahmat, moga-moga diparingi murah rezeki, panjang umur dan dimudahkan segala urusannya. Dan moga-moga Mas Rahmat warungnya tambah meneh.
Jumani. Ya iki agak loro cabange ning Pasar Ciduk. Mi pangsit Mas Rahmat yang terkenal ya. Lemah-lemah teles sing kuwasa sing bales. Guwak ora loka ananging tambah kebak ora utah ananging tambah utuh tambah turah rezekine. Apoy. Ya. Bisa. Oh. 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 Sesuk prai. Sesuk prai. Ya Mas Limin iki nyelani agak kasmaran iki penyanyine njaluk lagu sinarengan ya Mbak Putri Mbak Andika Planggu Putri SAV singkatane Sarjana Akademi Publik ya. Mbak Eka kowe nek ndi anake dikuliahke gen pinter aja gur neng gandok wae wong wedok pendidikane tinggi. Oh anakmu lanang kabeh. Oh iya, nanti wedok. Kowe esuk ngetokke ditokeh nek rabi. Ning nek wong wedok entuk duit. Ayo diaturke sinarengan gek Mas Limin, Bapak pimpinan mohon izin Bapak Perwira karena urut dulu. Siap, perintah komandan. Ya. Itu beliau perwira tinggi ya, alhamdulillah. Sudah mau pensiun enggak lama. Oh sudah pensiun. Oh, alhamdulillah, tapi dapat 70 juta tunjangan pensiun. Saya dulu dapat juga 70 kurang 2 juta. Iya. Makanya saya pakai nikah lagi. Ya. Sinarengan spesial buat Adinda Andika Planggu Putri SAP Sarjana Akademik Publik. Ya. Oke. Habis ini Mas Limin, terus selanjutnya Bapak pimpinan. Mas apa? Apa iso nyanyi saya Mahyudi? Biasanya atur Pambagi Harjo. Oh gelem saiki. Oh iya. Ya pokoknya seni budaya harus ditingkatkan. Nguri-uri budaya Jawi. Ampun ngantos mati suri. MC kudu pinter ngomong. MC modal cocot. MC M modal C cocot. Aja dek naknu. Apoy. Assalamualaikum. Sehat selalu bajah. Iya selamat datang Ibu Hajah Murni dari Takalar sudah berkenan hadir. Saya ucapkan banyak terima kasih atas kehadirannya. Ya Ibu Gerayil terima kasih. Dari Takalar.
lagu ini spesial buat Ananda Andika Pelangku Putri, Sarjana Akademi Pop. Selamat datang tamu dari Kota Takalar. Tentunya kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Undang juga duduk dulu. Sayang di masa
luar biasa ya, kita persembahkan buat Ananda yaitu Andika Planggu, putri SAB Sarjana Akademi Publik Ananda dari Bapak Sadimin dan pasangan Ibu Suwarni. Semoga momen-momen yang indah ini menjadikan untuk kenangan yang terindah, tepatnya hari Senin tanggal 18 bulan 8 25, Senin Pahing, Senin 4 Pahing 9, ketemunya 13 hari yang sangat indah. Nabi suka angka yang ganjil. Semoga jodoh Anda akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, kaki-kaki sampai nini-nini, atut runtut tansah runtungan, ngantes gandeng-gandeng sampai tua. Tidak ada yang bisa memisahkan, hanyalah maut. Amin. Ya, itu pesan dari Bang Jo. Semoga sudah dapat jodoh, jodoh yang sejati, sejatinya jodoh, jodoh yang saling mengasihi, saling menyayangi, pokoknya merasakan pahit, getir, asin, pedes dijalani bersama. Oke, terima kasih. Lagu tadi kenangan manis ya yang terindah. Mohon izin pimpinan, dengan hormat sebelum kita undang urut dulu dari Bapak Limin, kita persembahkan untuk hadir menghibur para hadirin tamu undangan. Di spot Mas Gondrong, izin pimpinan sebentar dulu. Hati kesekso Mas. Iya, hati kesekso. Ya. Kesekso karo sapa Mas Min? Karo wong kanan kiri. Kanan kiri ya. Jangan wangi gini, Mbak. Apa? Semua bagus mic-nya Mbak Eka. Itu mic laki-laki loh Mbak, besar kepalanya. Saya suka. Ini kamu suka. Memang perempuan semua suka yang besar. Tapi jangan pikiran yang kotor. Mic, maksudnya mic-nya yang besar. Mbak Eka. Ya. Besar ya? Iya. Iya. Artisku suka yang besar. Mbak Endah, jangan pulang dulu, menyanyi dulu, sabar, antri dulu. Iya. Oh mau pulang, oh ya. Mbak Endah, terima kasih atas kehadirannya. Kita kasih penghargaan yang setinggi-tingginya atas kehadirannya yang telah memberi berkah doa dan restu. Barakallahu laka wa barakallahu alaika wa baina babakum api khair. Ya, semoga mempelai diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Spesial buat Mas Gunung. Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono tentreme. Mong tansah ngapusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan sliramu digawe lara
ngebotke wong liya liya lilo aku kudu lilo lilo kowe disanding wong liya tetu wis mulya boyo eling atiku keseksa lelakonku laraning atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono tentreme wong liya-liya lilo aku kudu lilo lilo kowe disanding wong liya nyen urip wis mulya boyo eling atiku lanjut tunggal lagi Pak Jo lali janjine Mas No 12 lali janjine Sewu saya ucapkan selamat datang kepada Bapak Haji Sulyo dan Mas Giarto ngaturaken sugeng rawuh nggih satu lagi lali janjine habis ini Bapak pimpinan baru Bapak Haji Sulyo lali janjine ganti vitamin Mbak Fitri Mbak Eka kesel, ayo. Ini vitamin B kompleks. B kompleks. Bawah, muka belakang gede. Bang Jopo iso tak kayak ini. Ibu Haji Murni lagunya Tembang Kangen. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu ganti lingsir sange ngene ana kene aku nunggu kowe Bengawa di Solo
Janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja nyukriyani atiku sujono kowe kencan karo wong liya-liya dina minggu sing tak tunggu ayo kowe ngajak ning sawahku kanthi lingsir saking ngene ana kene aku nunggu kowe janjane kowe ning ngendi gelagatmu saja nyukriyani atiku sujono kowe kencan karo wong liya-liya Matur suwun Mas Rimin, monggo Bapak izin pimpinan. Biasanya Roro Jonggrang karo tembang kangen. Tembang kangen spesial buat Ibu Hajah Murni. Ya, dari Kota Takalar tentunya sudah hadir. Kita kasih ucapan banyak-banyak terima kasih sama wakili dari tuan rumah yaitu almarhum Tim. Ya, terima. Kok pedot-pedot iki? Bacune entek iki. Ia mewakili dari almarhum Bapak Sukiti Saputro dan pasangan Ibu Ani Setiawati mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya. Semoga menjadi amal baik yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu Setiawati hanya bisa mengucapkan terima kasih, tidak bisa membalas apa-apa. Semoga menjadi amal kebaikan di akhirat nanti. Amin. Izin pimpinan monggo. Bapak polisi yang terhormat, Bapak Sambo. Mau izin Bapak Sambo, ya. Tembang kangen dulu atau Roro Jonggrang dulu? Roro Jonggrang. Habis ini Bapak Haji Sulyo, bosku yang sedang hadir juga. Roro Jonggrang. Orang tembang kangen sih. Ya sembarang. Ya dipersilahkan buat Among Rawuh untuk berfoto-foto keluarga. Bahasa Jawanya foto-foto paniston. Monggo. Mumpung masih ada waktu akan diabadikan bersama video syuting Trisno Production. Ya, jangan kawin lagi Mas Tris ya. Mentang-mentang masih muda. Pokoknya saya tembak kalau kawin lagi. Oh anaknya. Oh iya kawal yang ketat bapaknya ya. Biasanya tukang syuting itu tukang ngintip ngijen-ngijen.
Kalau sudah mulus nanti dijaga. Ya. Digoyang. Gayeng tenan iki wah. Wong kok hae kok ae. Kalikane roe dalu atiku lam-lamen sira sesuk kae ora bakal lali lakae alentane mlaku Kula timbali Bapak Haji Suliyo
Ya diaturke iki tembang kangen sik mapa wae Mbah. Monggo Bapak Haji Sulyo. Nggih katur kunjuk dumateng pepundhen kawula Bapak Haji monggo. Monggo Bapak Giarto nggih. Ayo tembang kangen sik buat Ibu Hajah Murni. Dari Takalar lagu favoritnya beliau ini ya. Ibu Hajah Murni alhamdulillah sehat selalu Bu Hajah nggih paringi seger kewarasan tinebihno kalih ing rubitran sampikala. Jenaketno suka ing Basuki sak margi-margi kita samanggi rahayu rahayu rahayu. Tembang kangen yo Mbak. Siapa yang nyanyi? Yo. Spesial buat Mbak Haji Murni saking Takalar. Iya spesial buat Ibu Hajah Murni dari Kota Takalar. Kita persembahkan. Ayo diserahkan ke jodoh ke Habis ini Mbak Grayu dari Takalar. Waya wengi udan kremes ora uwes-uwes banyu kang kumetes dadi seksi kanggo nangis sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu ya Mbak ya.
Dipun Bapak Haji Sawal ngersake perahu layar. Bose. Monggo katur Mas Giarto riyen, Mam. Monggo Mas Giarto mriki digayengke tak timbali tamu kadoh, dihormati kok sik tamu kadoh dhisik. Dihormati nanti dari Takalar masih ada. Mau saya timbali ya. Ibu Tumi suaranya luar biasa tadi tembang kangen monggo. Niki tamu saking tebih riyen dihormati. Nggih, monggo. Apa sayang? Oh lagu tak bolo. Lagu tak bolo. Iya. Lah bola lah bale. Iya. Oh lagu tak bola bale. Iya. Cantik. Iya ayo. Monggo Mas Giarto niki Bapak Sawal Haji niki ngersake lagu perahu layar nggih. Ayo semua digoyang. Ayo, apa lagune, Pak? Oh, Rasmoro. Rasmoro niki. Sing gampang-gampang wae. Sing gampang-gampang mawon, nggih. Hah? Nggih, saged. Perahu layar sing saged, monggo.
lagi Mas Yarto. Matur suwun. Tambah malih monggo. Ampun. Monggo Bapak Haji Sulia mboten kersa. Mboten purun nggih. Monggo Mas Suraya. Kebelet iki biasane ya, apa? Manut aku. Ayo Mbak Putri. Nggih Mas Udin monggo. Mas Udin Kurniawan nggih, heeh nggih. Nggih Mas Udin monggo. Nggih. Disepot. Nggih matur sembah nuwun Mas Yarto. Udin. Ya sholat asar dulu mungkin jam 3. Jam pinten? Oke, sholat asar dulu. Hah? Urung ikra? Oh belum ikra. Ya, monggo Mas Udin. Ya. Masih ada waktu. Oke, siap Bang Suroyo. Telung taun wis tanpa dirasa kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni kalimu
Lista. Dirasa kaya telesing tresnaku aku setya ngenteni balimu bisa bebrayan larang sliramu paribasan kembang alom sinir rambanyu ampun kang agung matur sembah nuwun. Semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Terima kasih Bang Jo. Iya. Terima kasih kepada hadirin karena waktu sudah jam 3 lewat 21 menit. Salat asar itu jam 3 lewat 27 menit. Masih 6 menit untuk waktu salat asar. Maka dari itu kita ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya kepada para tamu hadirin semuanya dan pada tokoh masyarakat, lingkungan, RT, RW, tetangga. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Kita pending sejenak, sholat asar dulu nanti akan dilanjutkan kembali. Terima kasih. Ya kita umumkan saweran sudah dapat 1.750 yang diuntet Mbak Eka 750 nanti dibagi ke yatim piatu dan fakir miskin. Terima kasih tentunya yang sudah menyawer, nanti insya Allah tempatnya surga. Amin.
Jiksatu. Nulinggih para legah para tamu sedaya. Maneka salat asar sampun purna alhamdulillah kanthi khidmat. Malam mekaten adicara lelipur badhe kula ambali malih. Tasih sesarengan campur sari Kalis Entertainment didukung video syuting Tresno Production. Ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri nomor 18. Ingkang dipun pakarsaniwanipun kadang kula nem Dimas Sutresno. Sudah paket sama New Kalista, gambarnya bening, harganya miring, warnanya cerah, harganya murah. Bisa dinego. Ya. Kalau yang lain 4 juta dia, kalau langsung sama saya bisa 3 juta, 2 juta setengah, 3 juta. Pokoknya yang penting langsung nego. Ya. Bapak pepunden kula nyanyi sik raketan sak pupuh. Pepunden ku iki gen penyemangat wong Jawa iki. Mastur iki sing marai semangat, sing marai wong Jawa Sragen iki iso guyub rukun. Beliau ini iso nggo suri patauladan. Monggo bosku, raketan sak lagu. Oh nggih, serak. Nggih. Napa Bapak Haji, Bu Haja ngersake lagu serak. Tambal ban buat ibu-ibu. Artisku berdiri semua. Tambal ban. Ya, ayo ndrong. Sat-set nyambut gawe rampung bayaran mulih turu kelon. Wah, mantep enak ya. Ngeloni kucing. Orang di bojo kok kelon ya. Tambal ban artiku berdiri semua joget. Kasih meriah suasananya. Ibu-ibu sini semua. Joget sini semua. Ayo ibu-ibu Mbak Meni sini. Tambal ban. Mana Mas Suroyo? Sini Mas Suroyo nyanyi. Habis ini langsung Suroyo. Ini spesial buat ibu-ibu yang di dapur. Pokoknya nanggap Kalista ayuman kabeh. Sing gandok, jajengan, among rawuh. Sing pramu apa jenenge Mas? Pramuwadi, pramugari, pramuria, pramung tamu oleh kabeh. Nanti dari ini ibu-ibu mbak-mbak ada juga karibku. Iya, karibku paling top, mengasal paling kompak. Iya. Ketuanya siapa karibku mbak? Oh sang-sang pantes kompak selalu yang mimpin wong ya. Mantep kok kena nggo contoh kae. Wah, luar biasa pokoknya. Ya. Tambal ban orang sah dinunal-nunul kayak pijet munis. Ayo ibu-ibu meni digoyang ibu-ibu semua. Ayo joget. Ayo Mbak Sawi. Yo.
Monggo Mas Suraya sik, bosku kesik nyo. Engko adine melok lho. Iku nek adine melok ngiling iki. Mbak Ika. Ya wis dari. Iya njang to. Murah apa nih? Lah iki sabun yang murah. Kuwatet pengen takbir. Sak. Dek wani ngedol gerobakku aku nyidam
Kecamatan Pursarinan New Kalista Indonesia. Bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak-enak. Tapi mung siji iki jenenge jemblem. Jemblem ku jembleme sopan. Tak eman-eman nanti nyedong nilai. Jemblem khusus kabeh wong padha ngiler. Jemblem khusus kabeh wong padha jemblem sing mbok gembol kuwi aku dicap jemblem jemblem sing endi mas jemblem sing kuwi sing kuwi endi mas kamu ora ngerti pancen ora ngerti boyo aja bingungi yo jemblem sing mbok gembol kuwi. Matur suwun. Oke, tambah lagi bosku. Oh, luka hati luka diri. Langsung artisku sayangku berdiri. Spesial buat Mas Solet, luka hati, luka diri. Ya, ibu-ibu ayo ini hari disenang-senangkan. Sudah ditanggapkan sama Bapak Sukidi almarhum. Ya, monggo. Ya, spesial kagem Babas Karjo Solet. Yo. Salam interaksi. Salam interaksi. Salam interaksi. Apa? Nanti ada sisa-sisa cinta Mbak Asih Gia Pratiwi. Ayo, iki wis diseneng-senengke Mbak Suwarni. Joget kabeh. Desi. Apa? Dalem. Aku tak mungkin melupakanmu. Kopet. Tapi apa? Aku butuh uangmu. Iya, nanti malam. Jaluk Ebiro. Masih bersama Sumber Syariah Yukalista. Salam interaksi, sahabat
Wes Bupro. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Salam interaksi. Padamu kasih tak akan pernah berubah, biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Oke Mas Beng yang ada di Bojonegoro, semangat. Ayo Pak Solet. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku dalam mahliga indah. Hancur sudah bebanku bagai yang berterbangan, luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Bawa di pelaminan Mas. Kasih aku tiada berdaya. Cintaku padamu kasih tak akan berubah, biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Yukalista campur sarinya Indonesia. Oke. Asik. Hey, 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 hey. Hidup berdaya. Kasih tak akan pernah berubah, biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Oke, terima kasih. Lagu dari Bapak. Terima kasih dari Bang Uden. Apalagi Bang Uden? Lagu dari Bapak Solet Iya. sudah. Oke, dikasih. sudah katur dari Bapak Solet. Apalagi ibu di sini. Selanjutnya untuk dulur-dulur yang ada di sini. Iya, dulur-dulur yang ada di sini. Apa Oke. lagunya? Apa? Hah?
Kang Doli. Ya, requestnya Mas Emon. Hah? Oh iya sih, ya sisa-sisa cinta sih ini baru Dang Doli yo. Yo Mbak Asih mau nyanyi sisa-sisa cinta. Habis ini Kang Doli, request dari Bang Emon. Mbak Jumani lagunya apa bosku? Acara ini diberikan, oke terima kasih Mbak Suwarni yang sudah memberi hiburan kepada Anda sekalian. Semoga amalan Mbak Suwarni diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jaminannya surga. Menyenangkan orang banyak itu jaminannya surga. Seperti ibadah. Itu menyenangkan orang lain, orang banyak. Oke. Sisa-sisa cinta. Ayo pasukan joget. Oke, spesial untuk digital Pramuladi. Spesial untuk digital kreator kita adalah Udin yang sukses. Oke, Luting Harapan Hampa. Siap. Oke, terima kasih. Kita layani, terima kasih. Salam interaksi. Salam interaksi. Ayo joget semua. Salam KPBN. Selawati. Bila ku menatapmu, hati
Sekian lama pergi, kini datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta. Mungkin di sini masih ada cinta. Sisa cinta, cinta cinta ada. Oh, cinta, ku menatap hatiku tak menentu. Bila kita jumpa berdepan dalam jiwa. Oke, thank you. Oke. Gala-gala. Iya. Siap bosku sholat gala-gala. Ngerogah ya apa arep nyawar. Wet mau gur ngenang-ngene ya. Iki tak kira kowe nyawar. Ngenang-ngene wet mau gur ngerogah. Gala-gala. Lagu ini spesial buat bosku Bang Solet Karjo. Artisku berdiri semua. Jangan malas-malas supaya senang bersama, susah bersama. Bang Udin, ayo gala-gala. Oke. Salam interaksi. Asoy. Ayo artisnya nyambut gawe. Ayo jengeka. Wadimu. Oke. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti padamu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Ku rindu gayamu ketika bersandar, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ketika ku meracun
ku tinggal pergi. Oh, tiada terkira rindu segala-gala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-gala-gala-gala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-gala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-gala-gala-gala-galanya. Ayo Pak Solet, Kang Suroyo, masih bersama campur sarinya New Kalista, campur sarinya Indonesia. Renyah ceria, ku rindu kira rindu segala-gala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-gala-gala-gala-galanya. Oke, sekarang bagian Karang Taruna Karibku. Apa lagunya saya turuti semuanya. Terima kasih kepada Ibu Suwarni yang telah memberi hiburan kepada anda semuanya. Mana yang mewakili Karang Taruna Arifku? Apa bosku lagunya? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Iya, ayang-ayang. Yang nyanyi Karang Taruna tuh cuma request. Oh, request ya. Lagu ini spesial buat Karang Taruna Pramula di Karibku. Semoga pimpinannya Bapak Sang-Sang sehat selalu. Yang telah memimpin Karibku selalu kompak, guyup dan rukun. Semoga kedepannya makin eksis, makin ngeremboko, makin solid ke depannya. Amin. Mboten Ibu Suwarni, Ibu Ani Setiawati. Oh ya Anik Setiawati sing mriki sing mriko Suwarni. Oh ya, mohon diralat salah ya. Salah ucap ya. Oke, Ibu Anik. Iya, Ibu Anik, terima kasih ya. Ayang-ayang. Oh ya Ibu Anik Setiawati, bukan Suwarni yang sana. Yang di sini Bu Anik, terima kasih yang telah memberi hiburan kepada anda semuanya. Semoga Ibu Anik diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki dan dilimpahkan segala rahmatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayo, artisku Mbak Eka berdiri Sanja Lopez. Ayang-ayang. Mana Karang Tarunanya? Mohon berdiri. Siapa namanya? Desi Ratnasari, anaknya Mas Parjo. Betul. Cantik kayak mamanya. Berkerasa
Pancene tresnoku yen tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiti yo campur sarinya Indonesia lagunya dituruti dulu ya. Terima kasih dari Pramuladi Karetku sudah kita haturkan kepada Anda, semoga bisa terhibur. Terima kasih. Mas Semon tadi lagunya apa?
Kang Doli. Ya, oke. Terima kasih masih bersama campur sarinya Indonesia New Kalista Entertainment, didukung kerja bareng kepada Video Shooting Tresno Production dan juga sound system New Kalista. Oke, sudah kita katur kunjuk dumateng New Kalista buat Pramuladi, yaitu karetku. Semoga kedepannya makin eksis, makin solid dan makin maju. Kang Doli. Jadi dukung artisnya Mbak Gia Asih Pratiwi, istrinya Mas Beno. Ya, ini artis dulu dari TPRI. Tahun 67 dipecat. Aboy. Aja nyindir aku lho. Cok. Asoy. Nanti Mbak Cantika Deke lagunya Pupu Sing Nelongso. Ayo Bang Emon, nyedak mrene Bang Emon. Nusantara Mas. Asal. Ana kode pindah doli pindah doli
papanmu ana ngendi Nggih, ngeten Bang Jo, gandeng Mbak Cantika sampun ten mriki langsung disukani pupuse nelongso. Monggo Mbak Cantika. Lho, sampean karo aku gak apa-apa. Ayo to. Lho. Oh, ayo Jengika dikancani. Iki dinggi sangu Bali. Pupuse nelongso yo, ambek aku yo. Request saking dulur wedok. Mbak Cantika. Nganggo ral sik, Mas. Latihan sambung. Apa iki sak tenane takdirku sing jawab ye seliramu beda ati beda lambe Paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna Monggo Mbak Cantika masih bersama campur sarinya New Kalista, campur sarinya Indonesia. Ayo Mas Gondrong, Mas Tris ngantuk kowe. Mas Dana. Mobil dengan DD 1258 tolong kenek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku mergo lanangan liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara lebok kecah ayu sesek ning jero dada pancing lara ati arep kepiye maneh ayo Pak Solet ngapunten Pak Tur aja selang batin merendahan kapas pupus sing rasa tresna yo
paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna sawiji sampun katur melu mangkaten monggo sinten malih ingkang badhe ngersakaken lagon monggo masih ada dari pihak manapun saya layani masih ada waktu dari karepku masih ada Mbak Jemani lagunya apa Carmila wewe Carmila hahaha apa oh ya harapan hampa enak isora penyanyiku harapan hampa yo Carmila ya Carmila ya anu diketek dulu itu untuk Carmila. Iya. Oke Udin, selamat pulang. Semoga selamat sampai tujuan. Oke. Selamat berpisah. Ayo Mbak Lina, apal ora Carmila kuwi. Sampean mungkin nyanyi dhewe ya Mas ya. Ya, kok bar Carmila sik ya. Lah njaluk kok
Wani 100.000 ra. Pokoknya Romo Dangdut. Mbak Cemani request Carmila. Ya oke Mbak Cemani. Are you ready? Ready dong. Are you ready? Ola, are you ready? Jatuh cinta bagai pertama, dan ku cemburu kau penuh kasih mesra bagai cerita. Kau berulang tahun aku tuang minuman ke dalam gelas. Pada saat itu ku tahu usiamu baru 11. Oh oh Carmila, oh oh Carmila, oh oh Carmila, oh oh Carmila. Tak terduga kau balas cintaku penuh kasih bagai orang perkasa. Usia muda tak dapat padamu jika kau yang terakhir, jika kau yang terakhir, jika kau yang terakhir. Oh, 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 Carmila. Oh, oh, Carmila. Oh, oh, Carmila. Oh, oh, Carmila. Nanti kok jangan ngopi. Kau jatuh cinta bagai pertama, dan ku cemburu kau penuh kasih mesra bagai cerita. Saat ulang tahun ku tuang minuman ke dalam gelas. Pada saat itu aku tahu kamu baru 11. Bagai orang dewasa, usia muda tak dapat padamu jika kau yang terakhir, jika kau yang terakhir, jika kau yang terakhir. Wow, wow, Carmila. Wow, wow, Carmila. Wow, wow, Carmila. Wow, wow, Carmila. Iya apalagi sudah 48 lagu mulai jam 9.14 menit. Apa Mbak? Anaknya siapa kayak lagu? Itu Mbak lagunya apa itu? Oh singkong keju. Ya. Ya. Sing. Iya 7 menit lagi habis berarti satu buah lagu lagi. Singkong dan keju. Sepatumu dari Paris. Oh tutupannya tambal ban ya 2 lagu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, Bu Ejo kalah weton ya. Oke. Ayo, singkong dan keju. Monggo. Singkong keju. Ono. Monggo, monggo. Singkong keju buat anakku Zahra. Untuk anaknya Zahra. Mas.
Oke. Jam 5 masih ada satu untuk penutupan lagu apa? Oh, Bajeng Loncat. Ya. Satu lagu baru ditutup Gondrong. Ya Mbak Eka turuti gak dilareni. Cek. Ya, oke, habis ini sudah waktunya jam 5. Kita mohon undur dulu. Apa lagunya? Iya sing domah kalah weton iki, heeh. Yes, loro ora apa-apa. Ya, loro. Sembarang apa sih ngono? Kalah weton sih.
satu lagi Bajeng Loncat dikasih bonus. Dan sebelumnya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak almarhum Sukidi Saputro dan Ibu Ani Setiawati, dan kepada tokoh masyarakat lingkungan RT RW setempat dari Babinsa Kamtipmas. Saya ucapkan banyak terima kasih. Bajeng Loncat. Oke. Itu oke sawarannya mau. Apa? Bajeng Loncat atau lagu Sejatrate? Oh, Gedang Rojo. Gedang Rojo penutupan ya. Piye iki sing ndi? Ya Gedang Rojo manut-manut. Enake Gedang Kluthuk. Oh, Gedang Kluthuk kuwi heeh. Hah? Gedang Kluthuk iya. Gedang Kluthuk kuwi. Gedang Kluthuk ya. Gedang Kluthuk kuwi ora Rojo. Kita terbiasakan langsung anak Dite iki kena. Ya buat manten. Cinta tak terpisahkan. Ya. Oke ora iso gedang tutuk-tutuk. Cek. Ya manut manten sing nanggap sing bayar. Ayo. Ya mulai kayak turun. Spesial buat pengantin berdua sebagai keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Kenok kandulan dengati degane nyulayani janjimu sehidup semati among neng lati rasa sayangku sudah benci tak menghiraukan aku lagi. Kenok kandulan hati tegane nyulayan dolanan kabeh mau amarga kahanan sing gak jalo amung kesabaran Gusti Allah paring ketabahan buktikan siapa ibumu akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita akan berpisahkan walau di akhir zaman. Yo, ayo Pak Eka silite digoyang silite. Iya pokoknya. Dolan ngati tegane nyulayani bukan sinijo kamu sehidup semati amung ono neng lati rasa sayangku sudah benci tak menghiraukan aku lagi.
Tresno iki dudu bendolangan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak njaluk amung kesabaran, Gusti Allah paring ketabahan. Pastikan ku buktikan, bapak ibumu akan datang melamar di kos sayang. Terpisahkan walau di akhir zaman, cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Oke, berakhirnya lagu Dodok kali ini kita akhiri dulu pertemuan kita. Saya selaku pimpinan campur serai, apabila ada kekurangan kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya dan saya ucapkan